Jono dadak saka lugu marubuk ana samirana mangidit milir anggon amrik wangi umiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget ingkang samya mulat Sinongwati jagat kinari amum mbak lumembak umbak ing samudra dencengan manut ature gendari lan saka panggrayangku
ana angin mangidit milir anggondo amrik wangi iki mau jebul suwana anakku wong gagah wong dhuwur wong sentosa Bratasena iki ingkang menika nuwun sewu kula nyuwun sewu wedal kula nuwun wekdal sekedhap atur kula ingkang mirunggan menika badhe kula kunjaken dhateng sedherek kula kaipe ingkang winantu ing pakurmatan ingkang minulyeng jagat Sang Maha Julik Patih Raharya Raden Patih Harya Raden Patih Patih Harya Sengkuni Harya Patih Raden Sengkuni monggo Sang Rekyana Patih kula aturi mas paosaken kanthi cetha ngangge mata sampeyan Sengkuni lekno mripatmu sing teka iki sapa sing teka iki sapa inggih anu niki ya mboten klintu menika Raden Bratasena kapok ora kowe syukur kowe sampeyan saiki lagi dadi wayang kalah nek wis kalah ki mundur apa mulih utawa apa sing ketok ki didol tiga modal ganti baju wah Destorastro bapakku aku ngaturke bekti basaku tampanono Destarata bapakku sing minangka dadi gantine Pandhu bapakku wis Ger aja nyebut Yai Pandhu aja nyebut Yai Prabu Pandhu sing wis murut kasedan jati sudarmamu dimen ayem mapan alam langgeng yo Ger yo sira ngaturke pabekti banget dak tampa Bratasena Bratasena yekti wakmu wis uning mungguh apa ta karyanira maraksa ana ngarsane Punwa sakti jeneng sira mung bakal anjabel negara Ngastina jubuh kelawan perjanjian nalika semono yen to anak-anakku Pandhawa wis ngancik dewasa tumuli negara Ngastina lan panguwasa tunggal kudu dak paringake dak pasrahke marang para Pandhawa nanging kudu kepiye nggonipun bapa dawuh pangandika marang jeneng sira Ngir jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sasedulur wis padha sirna nuli kakangmu Kurupati wis kelakon winisuda dadi Pangeran Adipati Anom kang ora suwe maneh bakal kakepyake jumeneng Narendra ana negara Ngastina kene Bratasena destun temen wong tuamu aku iki dene tumindak ingkang gegabah kaya mangkene tanpa nganggo ditalusur luwih dhisik aku grusah-grusu kesusu temahan kesluru dalan buntu temana anakku Pandhawa saya wimbo kasang saya uripe mapuranen aku ya Bratasena apuranen aku wah Destorastro bapakku aja kleru ing anarka tekaku ana kene-kene aku ora nedya nagih janji aku ya ora arep njabel baline negara Ngastina nanging tekaku ana kene mung bakal caos bekti lan ngatonake kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih pinaringan pangayoman dening Gusti Kang Maha Nasa jagat mangestu ngkara wayah Bendara jagat nganti tekan sepuno lengkas kautamanmu ya kula ora usah kakehan gunem sing tanpa guna ingkang wigati legana atine wakmu lan aja nganti ana panyedha panyacat saka kiwa tengen tinarka lamun nggonmu ngregem kamukten tinggalane Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur bakal tak untal sak lodhonge kuwi babar pisan ora mengkono ora Ger
Mula kang seka iku ngger iki ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujude alas gung liwang-liwung wana mertani ya wana marta. Babaten kinarya bebadra kutha lungguha muktiya sak sedulur ana kono ngger. Wah wis tak aturke ana ngarep. Tak aku ana kene ora golek kamukten. Nanging aku mung bakal ngetokke lamun aku sak sedulur isih pinaringan pangayoman. Wah, mula sing gedhe pangapuramu. Yen aku moh kon nampa kamukten saka Destarata bapakku. Lho Ger, dadi cethane kowe moh dadi ratu. Wegah. Dadi ratu kene ora prayitna, ora urung mung bakal antri mlebu paukuman. Wih, laidan bocah opo iki? Sengkuni kuwi dirungokke kuwi sengkuni. Nanging Bratasena, ujube rasa iki aja nganti besok para Pandhawa ora duwe kamukten. Mula ger tampanen ya ger tampanana Babatana gawe kutha kanggo mukti ibumu Kunti Wijakangka Permadilan adimu kembar. Ger, aku eyangmu ing Talkanda. Leganana pamundhute awakmu Desarata. Lan tampanana kamukten iki wana marta babaten kanggo Bratasena sak sedulur. Umpama kowe ora gelem nanging sak ora-orane kowe goleke kamukten kanggo para kawula kang durung padha duwe panggonan. Ngenggonana jiwa kasatriyanmu ya Ger Bratasena. Manganjur lakune angin gugur anggraning gunung Gura-gurnita rek bumi prakembita. Oh wah yo tak sagui nek aku sagu mbabati alat ora arep milik kamukten. Aku sagu mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama bab alas wis kelakon tak babati dadi kutha. Pangajabu aku mung bakal bangun lan goleke kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan. Lan kang durung padha antuk papan tunung supaya padha nemboni mulya anakku ngger anakku. Yen kowe gelem tenan gagih dudu ana taun kaya banyu bab ragat brana pijes kanggo ragat yasa negara, kowe arep njaluk pirang dinar pirang miliar mesti bakal tak bayar ger. Wah aku ora arep njaluk prebiya. Aku ora bakal njaluk prebiya kanggo ragat sing baku. Wah pangestumu wae tak njaluk muga bisa iwana. Destarastra bapakku, aku njaluk pamit. Pangestumu tak njaluk tak babatane. Wonomarta. Yo Nger. Yo. Tak pangestoni. Lelungsen tak babakali tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalih sambeka lados kagodha rencana. Wah Bisma kakekku aku njaluk pangestumu. Yo Ger Bratasena tak pangestoni muga lebda ing karya yo Ger Bratasena. Durna bapakku njaluk pangestu. Bratasena anakku, kowe njaluk pangestu karo lawanmu bapa, tak pangestoni Ger. Tak pangestoni. Aku njaluk pamit. Wah, Kurupati kakangku njaluk pamit. Yo Ger. Yo adikku cah bagus.
Bratasena sing ati-ati yo. Dek Patih Haryo Sengkuni ora dipamiti modar ora jaluki pangestu modar kowe isin to kowe. Wah, jaluk pamit, jaluk pangestu. Kaya ngono Bergasih katone mono agal nanging jebul ngrawit bebudene. Wah gedhe dhuwur sembotoke Urawati. Nggih wonten dawuh Rama Prabu. Mripatmu weruh kupingmu krungu. Adimu Bratasena kesagwane kaya ngono. Duryudana. Wajibe wong tuwa menyang anak kuwi mung momong ladeni nggulawentah. Ngayomi nuntun nuduhke ndongake kang sarta mangestoni. Nanging walas anak menyang wong tuwa kuwi atur panuwun gugu manut miturut dawuhe ngabekti ngajeni munjung ngopeni peparinge gawe sengsem kuwi yen jejere anak kang bisa tanggap marang atine wong tuwa. Ora kaya kowe kuwi Duryudana. Slenggrang lungguh sila tumpang sikile edeng mangan jaluk enak rokok ya ngarani nek ora jarum super ora nanging ora gelem tumandang gawe. Urawati pakartine makmu cilik Sengkuni kaya ngono kok ya mbokku kok ya mbok gugu lho Urawati. Mongko pamanmu Plasa Jenar kuwi mbiyen mung wong katut, mung wong melu merga katut ibumu Gendari ning patrape cak-cake ora kaya wong melu. Sengkuni mapan ana Ngastina malah ngrusak ora arik tatanan kaya ngene. Ngono wae dheweke ora tau ngrasake yen iso tuku apa-apa ki ya merga melu aku. Ning ora tau ngerti kaya ngono kuwi Duryudana. Pisan iki aku weling Bratasena wis gelem mangkat bakal babat alas Wonomarta. Nanging aja nganti kowe ganggu, aja nganti kowe nggugu marang ucape pamanmu cilik gawe lara gedine gawe patine para pendhawa. Ngerti? Kewarengipun Kanjeng Rama. Ora tanggap kowe. Urawati mangkat. Ayo ditungka sedulurmu diawat-awati lakune Bratasena. Nggih, nuwun pamit nyuwun pangestu. Anak Prabu Racuten Bramantyamu Racuten iyun pangapunten saking raos kula anggenipun ngraosaken pakartinipun anak-anak kula nggih saking akal julikipun Haryo Suman ingkang mekaten monggo Rama Penemban kula dherekaken ing kedaton Sengkuni kowe metu njaba dawuhna para Kurawa
supaya padha ngawat-awati Bratasena babar pisan bodholna pasewakan kang balabak. Waduh, waduh. Lari.
kalawa kisir nandanda datang kembarane rambang cepapa sedilo. Oh, Mak. Engko ndak nganu asam lambunge kambuh. Iya. Saiki wis dadi membership, Mak. Heeh, wis anggota baru. Apa jeneng asam lambung? Iya. Ayo puji syukur kunjung ngersaning Gusti Ingkang Maha Agung. Dene bengi iki awake keparang sowan ana ing ngendi iki? Kelurahan Gulu Rejo Kulon Progo kene. Oh iki ning Kulon Progo to. Ngendi? Kene iki. Iya to, Mak. Heeh. Acarane apa acarane? Acarane iki pengetan ambal warsa Kalurahan Gulu Rejo ingkang kaping 78 ya ora Nduk? Ya bener, Mak. Heeh. Kanang ya kae apa ketok banget gede hut ke-78 Kalurahan Gulu Rejo. Aku maca nggon kembang-kembang kae. Iya. Kapanewon nglendah. Iya. Bengi iki awake wis ning kene ya karo kanca-kanca warga laras komplit. Mau bengi saka wis lah salah isin awak. Isin ngopo? Aku domongi aku ki anggota baru asam lambung kuwi mau kok. Apa teman wong turu sedina kok tangi 4:30 mau lagi tangi. Kuwi let-letku turu saka jam pira ya? Jam 3 bengi lehku tangi jam 4:30. Kuwi lagi tangi mergo digugah kon madang. Jare ben tangi Mas ben ora lara meneh no. Ya, tangi tahan aku. Bul tangi meng kon ngombe obat tak wis kon madang. Iya. Apa jenenge Mak kae? Ucapange dongane Iya. mugi-mugi Kalurahan Gulu Rejo mriki sangsaya apa Nduk? Sangsaya maju. Amin. Apa meneh? Sangsaya ngrembaka. Amin. Terus masyarakate sangsaya ayem tentrem bagya mulya sukses. Terus rezekine lancar guyub rukun. Amin. Ki bengi iki awake dhewe iki apa jenengane? Ora dhewe, tegese ora dhewe iki dikancani. Kancane karo sapa, Mak? Karo Murobaut.
Sapa? Merbaun. Sapa, Mak? Merbaun. Sing cetha Mbah Mur. Mbah Baut, Ding. iya Mbah Baut Karo Niken Salindri. sapa? Niken Salindri. Udu Apa? Wah ya kleru lek ku maca berarti kleru. Kleru lek ku maca berarti sapa Mbah Baut karo sapa? karo Anting Salindri. Wah ya kowe ya kleru meneh kowe iki. Karo Neti Salindri iki. Sapa kuwi? Oh, Udu ya. Udu. Oh berarti karo Mbak Niken Sarintem. Iya. Ngerti ku Niken Sarimi. Udu beda ikan kowe. Diaturi minggah apa panggonan apa ora, Nduk? Rasah, Mak. Lho kepiye to kowe iki? Iki wah, iki bintang tamu ki ya munggah ning panggung. Lah salah dadak nganggo tekon kok yo anu iki, Mak. Biasane bintang tamu ki yo diunggahke panggung rasa nganggo tekon. Basa basi ya kuwi iki jenenge ngono kuwi basa basi. Kok terus nduk ora sah iki. Aneh yo anu kowe. Heeh monggo di aturi munggah panggung kek disepoti monggo kanca-kanca Mas Wahyu monggo. Karo Kisban karo Om Kisban saiki to. Oh wis ganti. Lah kae sing
Alah, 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 alah. Goyang lagi, Bang. Lah kok isih petungul-petungul ngono ki ngapa? Pun Mas. Pun Mas. Ngene. Cekap semanten kula nyuwun pamit bilai topik wal hidayah. Assalamualaikum. Kok bilih kathah musibah nyuwun pangapunten. Lah niki lho mboten gelem mandeg niku amresaene kepripun? Carane pripun? Napa cen enten sengketa batin kalih kula? Oh ngeten ngeten. Biasane Purba Wasesa ning Pak Dalang. Pak Dalang, Pak Dalang. Waduh Pak, orang gue pecah aku. Alah. Yo mecah-mecahno piring kok. Purba Wasesa, Pak Dalang. Amit, jenengan dek nyuwun pangapunten. Hup. 50.000 iso ngendek. Oh, durung iso jebul. Isih mlaku ki. Duh, Pak urung, Pak, urung, Pak. Jaiponge urung jaiponge. Ayo, Pak. Lah. Pak. Lah pun jenengan wis nampa bayar? Kene. Gong. Nglegowo. Matur nuwun pun digongke nggih. Nggih. Mas Kanti. Lah sapa? Rampok laras. Warga laras kok rampok laras. Senengan. Ini mike. Lagi sadar pun nek dadi rampok laras iki. Rampok Lah kowe laras. biyen, Mbah. Guyu apa nangis jenengan? Ora apa-apa. Lah, Aku ikhlas kok ora apa-apa. ana ikhlas kok nangis. Saking aku menghayati akan keikhlasan. Ora apa-apa. Pokoke sing urung kumanan aja ndonga elek ya. Dongano saya sugih ge iso sedekah to. Amin. Nggih alhamdulillah. Nggih, kula nuwun Mas Dalang. Ibu yo canggih. Kula Alhamdulillah. kula nuwun. Nggih, Mbak Niku Canggih kok Mbak Limbo. Mbah Baut le minggah telat niku baute napa mboten saged diuculi saking sekrup napa pripun? Kok le minggah telat. Napa niyeng napa pripun? Ora, Bu. Mulakno nek jeneng ki ya sing pas terus musuh jeneng kok ya Baut. Sesuk kowe rasah karo aku, Bu. Lah kepiye? Ya ora kajen blas aku ngendi-endi. Lah saking jenengan nututi aku mau karo iki lho. Lho ngadeg Mas, ngadeg. Lah aku mau ki karo iki kok jenengan ngetutke aku ki karepmu kepiye? Wila. Ket Sing mau. ku mau wani ki aku apa sapa? Kok wani-wanine sikis ki? Sikis. Mas Keswan kok sikis. Kan tuwa aku nek karo Adi kan sikis iki lho. Sikis karo kowe kok wani-wanine. Lah ya Jenengan diceluk sikis ngono. Ora trimo nek aku. Ora apa-apa wis engke. Ora apa-apa ra wani kok ra wani Wis ngono ki. disogok 50.000.
Alah, gen sok kok 50 ping kok meneng bae nang dielek-elek. Harga diri dong, harga diri. Ora perlu harga diri yang penting duit. Nah, bener. Dan harga diri diopani ora cekel ya kur dingak-dingu kok. Ngopo? Bener kowe, Kis. Bener, Kis. Anu Mas. Kisaken dawuh Mbak Sange Mbak Limbo, nderek kula nuwun, nderek Mangayu Bagyo. Mangayu Bagyo. Menika kula kalian bojo kula baut wonten ing pasipun Kalurahan Gulurejo, Lendah Kulon Progo. Bapak Ibu, tamu undangan ingkang kawula hormati sedaya mawon ngaturaken wilujeng dalu. Kula nuwun nderek golek sandang pangan wonten mriki kalian Mas Gading. Golek serawung. Nek wis sedulure akeh, serawunge becik engko sandang pangane terus ngetutke. Ngetutke. Ada pepatah mengatakan banyak saudara utawa banyak sedulur, banyak rejeki. Banyak rejeki kok banyak ulem. Nyatane barang sedulurku ya kebak ulem kok. Wonten gani mbok bilih Pak Lurah. Nggih. Para perangkat desa, tokoh masyarakat, Pak Dewan ugi wonten, Pak Dewan, Bu Dewan. Nggih, mbok bilih rawuh. Wonten ingkang rawuh, jajaran kepolisian. Ugi sedaya warga masyarakat. Sedaya warga masyarakat. Mboten iring mriku mboten kata lumpen ngaturaken sugeng dalu. Kebuak luar biasa alhamdulillah. Aku seneng nek didhawuhi ning kene iki. Lah pripun? Loro-lorone lho. Lah kok loro-lorone? Siji nyambut gawe, loro tamasya. Oh kok tamasya? Ngerti kali dawa. Aku gur kalen kok ya. Lah nggih ning kono ku ya. Aku gur kalenan ning kene. Aku mandeg sik. Warang nggon aku ning ngene iki aku. Niki mboten tahu kula jak medun niki. Kala-kala medun tekan piungan pun mabuk dadi. Angel niki seratenane niki. Nggih dadi Niku tekan nggih mabuk nganu to, mabuk kendaraan to. Lah nggih. Oh lah sami kula nggih mabuk darat. Dadi wis ora ana bedane. Mas Dalang. Piyayi nom ki mabukan. Kowe ku ketoke ngeleleh aku malah entuk pirang-pirang. Lah Mas Dalang iya kaya. Lah piyayi nom ki mabukan. Kula niku mabukan kecilik. Riyen niku kula mabuk muntah-muntah. Terus bapak bingung, lha kula niku digawa ning rumah sakit kuwi ndak rawat inap. Moko meng mabuk kendaraan kuwi lho. Oh. Waduh. Sing melih niku nek tebih mlampah mawon. Nggih. Ngenjang kula ajeng tumbas andong. Lah timbangane mabuk. Lampang ki kaya Lah kuwi cepet ning tekan kono tilit-tilit lah mending mlaku sak tekane. Dadi kinten-kinten gapane Senen niku jenengan niku jumuah pun mangkat. Nggih, soalé kula kecilik pun kula numpak helikopter to. Oh, nggih mobil sok mabuk. Nggih, kulinane pesawat. Nggih, pesawat helikopter. Tapi nek arep mabuk itu mabuk kendaraan kan bisa diantisipasi. Antisilasi. Antisipasi. Iku. Antisipasi. Nah, nggih. Napa ngunjuk napa sing marahi mboten mabuk? Nah, nggih ngunjuk napa? Demok ban buri diwacake Al-Fatihah ping 7. Oh, nggih. Niku. Wis tenan niku. Nek dereng kula prakteke. Ngestaken dawuh. Nggih, mobil wonten dawuh. Donganipun wau sampun. Nggih, sampun idem Pak Dalang. Idem Mas Dalang leres. Desa nggih Bu, Nggih, Kalurahan Gulurejo. Mugi-mugi sangsaya makmur. Amin. Ning tetembungan Gulurejo guyub rukun lumahing krija mula ndadekke rejaning desa. Amin, ngoten. Nggih. Ayem-ayem toto titi tentrem. Donganipun sami kalian Mas Dalang. Nggih, wonten Monggo, dawuh. wonten dawuh menapa? Kula tak nilai pamundutan Nggih. Kedap. Wuh, iki mengirimi Kalian video. ngerantos. Nggih kula mboten Niki. enten WA mlebet niku wau. Mas, nanti aku request fragmen lagunya Kadung Tresno sama Kembang Rawe saweran 1 juta. Yang 600 buat saweran streaming si Dene sama yang fragmen Manodalange Penting Gayeng. Kadung Tresno Mbak Ayu. Mbak Ayu. Oke, terus ini enten melih. Assalamualaikum Mas Gading, nyuwun tembang Kadung Tresno ingkang nembang Mas Gading duet kalian Mbak Orisa. Oh nggih. Saking Teguh TKI Gabon penggemar almarhum Kiseno. Nggih. Alhamdulillah kata sanget. Matur nuwun. Penggemar utawa fans. Fan Mas Gading niki. Nggih. Nggih, niki di kangge mbikak rasa. Oh nggih. Pokoke tinggo gayang-gayangan dhisik iki caping gunung. Oh.
dibawani iki Oh, nggih. bawani rata terus ngagem parikan terus di gek dinyanyikke sing ngono kuwi lho Mas. Kula yo manut mawon. Berarti menika bawane urut, lajeng anu, napa menika? Bawane urut lajeng parikan ngoten. Oh, nggih. Urut terus parikan. Sekedap niki enten mulih Enten menapa menika? Untuk Mbah Baut lho niki. Alhamdulillah. Untuk Mbah Baut kula mboten Untuk ngapusi Mbah niki Baut. lho. Enten baute niku nggih niku lho isine. Mas streaming. Iki di zoom Mas. Iki Di zoom iku untuk enek Mbah baute Baut. tenan. Untuk Mbah Baut. Ana baute tenan jebul. Korek. Korek terus Rokok. Rokok. Baut. Oh, baute tenan jebul. Oke. Ya Pak. Alhamdulillah. Nyopak disiset ke baut. Ngene iki lho. Matur nuwun. Jeneng wong sugih ki tuku rokok ra kur bungkusan. Plastikan ngene iki. Lho, nek perlu bagoran. Kaya wong tipis kok kur sebungkus. Bagoran lho. Lho, enten awalane menika. Oh, nggih. Nah, niki terus enten melih untuk wiyaga korek papat. Lho niki. Terus untuk dalange, wah spesial iki rokok. Iki iso geger kiwa tengen. Lah kok iso geger? Tak obong omahe. Ya ampun. Nggih, nawalanipun menapa niki ugi wonten nawala? Niki angkringan Pak Leo hadir PBKS. Kalau ada waktu akan menyumbangkan lagu Lintang Asmara atau Gubuk Asmara. Matur nuwun Mas Gading. Nggih. Niki terus enten melih permen untuk Waranggono. Oh, alhamdulillah. Ini permen untuk Fok. Waranggono. Permen, terima kasih. Dapat permen. Ya dintem nak, sitok-sitok. Ora caos loro wae kek gentenan. Menika wonten nawala Amit Nggih. Sewu. Nggih. Nyuwun pangapunten. Mbah ingkang rawuh wonten kalodhangan dalu punika nyuwun pangapunten menika wonten seratan tamu VIP Mbak Niken. Menika ingkang kaping setunggal Bapak Wakil Bupati Kulon Progo. Bapak Ambar Purwoko SE nyuwun pangapunten ngaturaken wilujeng dalu. Bapak anggota DPR Provinsi, anggota DPR Kabupaten, Kepala Dinas Pariwisata Bapak Sutarman, Kepala Dinas Kabudayan Pak Panewu, Pak Lurah Sekapanewon Lendah ngaturaken wilujeng dalu. Kula nuwun lenggahipun wonten sairing mriki. Leres nggih Pak. Pun skecakaken. Sugeng mirsani ringgit wajucal. Matur nuwun Pak Dalang. Menika seratanipun. Nggih. Monggo. Nggih. Diwiwiti saking pundi menika? Saking Mbak Antil. Oh, Mbak Anting. Anu Mbak Anting. Mbak Anting. Mbak Anting. Antinge semono kuwi. Mbak Anting kuwi ana lagune. Ting anting Bang Cempaka. Wah, saiki rambutnya tayangan ya. Mboten tayangan sakniki modele ngoten niku. Modele sakniki Modele ngoten niku. nggih sing Roket disemir tayangan. sementen benten kalih bojo kula. Bojo kula Amit Sewu sing disemir kabeh. Nah, ade prono Pak. Putih. Lho. Apa toh? Ngapa? Ora sida Pak. Melakno aja dolanan wingi semiran arep niru Mbak Anting. Wingi maune Riki Amit, Riki maune kebak. Bar disemir rontok. Lah wong klentu sing kula nggih nyemir. Lah obate apa? Rondap. Rondap yo entek ora obat suket kok rondap. Rondap suket lho tak kira iki padha terus malah entek kabeh. Alah, golek ngirit malah ajur. Alah. Nggih, monggo Mbak Anting. Monggo Mbak Anting. Nggih gentosan, monggo. Bismillah pun awiti mugi lancar sedayanipun. Amin. Saben bengi nyawang
ngumpasno ki. Men kumpas. Nyatane wingi aku Kang Sinan ya sida dhisik aku. Iya. Arep ngumpasno ki angel. Manut Pak Dalang. Dadi jenengan mirsani kono. Engko nek Kuncine ning kono. kuncine Mas Dalang. Iya iya iya. Mangga. Geser, geser. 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 Ku iso dawa meneh guna. Dawa. Emang gue Mbak Orisa. Iya. Wah, jenengan meresani mriki malah merinding kula, Mbah. Lah pripun Mas Dalang? Lho kula kan aja nganti Ngene kecolongan. iki lho. Lho ngenteni aja nganti. Lah ampun ngantos kecolongan. Oh, merinding kalau aku san. Mengke nek jenengan mirsani Mbah Baut langsung ngendika ta'awud, baca ta'awud. Nggih mangke nek tesih enten mriki ki jenengan waos ayat kursi nggih. Iki padakno demit aku ki jamak timen ya. Nggih. Yo, siap-siap Bu. Kowe kono aku kene Bu. Oke, amit ya Mas. Pak amit nggih. Siap-siap pasang kuda-kuda. Yuk, kone. Siapa? Yuk. Awas, tembak. Iki malah tembak-tembak. Aku kena. Ora jengkling. Ono ketembakan. Allahu Akbar. Biasa. Astagfirullahaladzim. Isih nom ki wani nyolong. Begitu kene Lena, Lena ki apa? Leno. Lah ya Lena, Leno ki Kula nggih sok nyong. Riko langsung jiler. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kecolongan siji ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah kene musuh telu kok. iya. Usik sing ngedrang piramu lho. Semangat. Semangat apa ngongso aku ben ora kalap iki. Ketoke sentimen karo jenengan ya. Ora kur sentimen. Kilomen. Ora kur sentimen. Iya, geser. Geser. Anu cepet kemen, Mbak. Cepet, Mbak. Cepet, Mbak. Anu Mas Dalang lagi ses mesti ora ngupeni awake dhewe ngemakno kono bae. Kuno. Garapane Harus selalu siap dan waspada dimanapun berada. Jangan sampai Anda kena apa-apa. Maju seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua gunung tinggi sunyi tempat hukuman para. panen iki sunggokok goblok. Lah kan musiknya jeduk ngono ya gur kari ngetutke lagune. Anu Mas nek latihan kula dikabari Mas. Lah loro kabeh awakku ning ngene iki ngejan. Lah kan kerasakti ku mau. Kerasakti jengkolmu kuwi iki. Iki ora kerasakti iki, jenglengan ngono. Lah saking jenengan yo joget. Ora kok ngene kok sakti, wis ora sakti aku. Gur kari kerane tok. Sakti ora beton. Geser. Nah niki. Kaget mau kok orang kena Iki ra wani main-main. Anu Mbak Ayu iki. Mbak Ayu. Ora wani. Iya. Ya. Maju. Oke. Baut, ut. Sarintem sar. Baut. Sarintem sar. Maju. Yo, Pak.
Aja tenanan. Tenanan lho. Tenanan kepiye? Lah kudu tenanan nek perang ki. Perang ki. Totalitas panggung kudu Totalitas delok kekuatan ngawur. Mang jebleske saka niku, Mbak. Terus aku kon galang, tidak bisa. Wanita semakin di depan, Bos. Sekarang itu zamannya sapi. Wanita sapi. Pasi wanita. Pasi wanita. Lho, nek yo delok-delok. Aku ro kowe, aku kepala rumah tangga. Kudu ngajeni ro wong lanang. Berarti cilik ki aku kepala rumah tangga. Berarti tegese jenengan kuat. Iya no. Nek kuat iki aku iso mbopong jenengan. Yo. Iki tegese jenengan kuat. Iya. Nah nek nyoto kuat ki aku genti bopongen. Jare kuat. Ayo. Zaman sekarang kok repot. Beli remote dong. Lu saiki ring remote tit ke depan tit. Nah, tek batune manjer. Rong bengi bojoku ngene iki, lah toko tutup. Piye senengane kaya wis rasa perang. Mboten saprang nggih Mas Dalang. Mboten. Rumah tangga apik kok kon perang. Damai mawon damai. Damai itu indah. Iya. Monggo. Angel golek perdamaian iki. Mbak. Ya, niki ora mari perang iki. Sande niki. Oh parian. Parian saking pundi Mas Dalang? Saking pojok mriko riyen. Oh saking ibu. Kula walik. Nggih. Wis Mbak Anting wis. Parian. Monggo Bu. Monggo Bu. Kene Pak, aja ngedangi syutinge. Streaming. Monggo Bu. Ayo, saka pojok rek. Ana buta. Oh, lah niki buta. Mboten sang lirik Bu buta nggih kersane ten rika. Nah. Ana buta Buta niku. napa? Ning ngarepku. Ya kowe kuwi kok. Iya nek Bu. Buta ning ngarepku aku meneh kene ora buta. Mugi dusun Gulu Rejo. Gulu Rejo. Nggih Gulu. Saya maju. Amin. Ya muga-muga slogane aja kaya tarik tambang. Wong nek saya maju malah kalah. Lah kok iso maju kalah? Lah nek tarik tambang kae coba nek maju malah kalah. Kadang aku nek mundur kae ora mergo kalah. Lah mergene? Aku ngalah. Iya. Moga Dik. Dik Bayu. Dik, moga. Dicokot boyo. Oh, lah niki nggih boyo niki. Niki Kurang boyo. Boyo kok gur semene lah kurang gede. Iki gur cecak. Ra penak rasane. Lah nek kono kepenak tenes cokotno boyo. Loro to nggih loro. Terus Nggih. warga Bulurejo nggih paringi ganjar rezekine. Amin. Donga sing ikhlas mugi-mugi kasembadan. Amin. Ayo terus, Mbak. Numpak kereta. Ya, Numpak iki, kereta. sepur. Lali tikete. Oh, lah Lali kon tikete. ngudun, Mbak. Mugi warga Bulurejo nggih tansah sehat awake. Amin. Monggo. Lah iki. Ayo Mbak Yu. Iki arep numpak apa iki? Numpak baut ngono. Tuku trewelu. Wo, Mbah Baut kuwi. Lah wong lirik Wis rene kok. cocok. Cocok nek ora ana sikile. Waduh, Ngerti jamak piye golek sing komplit. Tuku terwelu kurawak tok. Sugeng ambal warsa desa Gulurejo ingkang kaping 78. sing penting lak tibane Mugi tansah ayem tentrem bagya mulya sejahtera selalu. Terus lanjut. Nah, iki monggo Mbak J. menyang Yojo J nderekke. numpak sepur. Oh, nggih, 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 te stasiun.
Mugi warga Kulurejo tansah subur makmur. Amin. Kepengin subur makmur numpak sepur. Monggo. Monggo arep Yo nak. Tuku semangka. Semangka. Loro cacahe. Terus iki pikir aku tekan ngendi-endi. Semangka Mbak. Ora lho nggonku sesuk ora digawe nek semangka loro kan kadum ngono lho maksud kuwi ora mikir gitu. nek nggonamu ke udu semangka. Apa? Bligo. Tanpa rasa. Monggo tuku semangka loro cacahe. Mugi warga Kulurejo Nggih. tentrem wargane. Amin. Monggo pengen tentrem. Ayo. Tah kagungan semangka. Lah iki. Yo Bating, semangat. Yo engko gak turu yo. Jejer rondo. Lah dalan. Oh. Iki nom tua semangat iki. Kok lambene siji. Maksudnya kepiye lha lambe iki siji no. Tak genane randane iki piro? Lha nek rondo loro lambene siji wis gesek. Iki nek rondo siji lambene siji iki masuk. Bocah-bocah.